Lho, Fane, ternyata sing ndelok ki wong ado-ado lho. Lho, iki lho, iki. Ya didoke ora weruh aku ki. Niki nek adoh ngene iki weruh aku. Piye to sampean ki lho cerak wae ra weruh kok malah didodoke ra ya. Malah weruh lha iki tak wacake sing dhuwur dhewe iki. Mbok sepil kompor tungkune. Kompor kok tungkuhi piye to iki? Oh, maksudnya kuwi to sing nggo gegenen kuwi to? Halah. Iki. Kuwi engko sik, iki ngisor iki. Apa? Tito. Lah aku kan melu ngene. Kene lho aku ki semene. Ya lek wacanen, nek semono ora ketok. Wong kompor koyo ngono kuwi kok ya kon nyebil apa pengen apa piye ndene ya? Ya paling iya. Nek aku kon gaweke. Ora apa-apa. Iki Blonjone ten pundi, Mbok? Nganu tenggene pasar. Nek blonjo ki ya umume lho, Ndara. Pasar, warung ngono. Ya sing dituku apa ngono garian. Heeh. Terus ana meneh iki. Kapan gawe sambel tumpang, Mbok? Mrenges-mrenges, yuk love loro. Tak tunggu lho. Iki saka Eka Nur Waspadaning C9490. Lho, sambel tumpang Pak nih. Komentar ngene iki lho sing tak tunggu-tunggu iki. Heeh. Request masakan. Nek sambel tumpang iki ya gampang to? Ya gampang. Gari cek engko ana bahane ora. Ala ning tempe. Kulkas ana cetok tempe kuwi nang kulkas ana. Cetok tempe kuwi selalu ready nang kulkas kok. Piye? Sambel tumpang? Oke. Untuk Mbak Nur ndi mau? Eka Nur Waspadaning C tak buatke sambel tumpang dan bagi kalian sing kepengin dimasake komeno Ndara ya. Komeno tak masake satu persatu dengan sepenuh hati, dengan sepenuh jiwa raga dan cinta. Komen. Apa? Like. Oh ya, sini. Like terus share. Jolali subscribe. Wis. Iki nang oleh ngoceh ora iki nggo? Ya oleh, aku ndak kaya pantomim. Oke, tak toto dulu ya, Ndara. Oke, siap untuk Mbak Eka Nur Perdananing C. Nur Waspadaning C. Sopo? Nur Waspadaning C. Kuwi. Aja ganti-ganti jeneng. Kuwi tak gaweke sambel tumpang ala Simbok lho ya, Neng. Ala Simbok, isiane ya ala Simbok, bumbune ala Simbok. Kali ini sambel tumpangnya ya istimewa. Soale sambel tumpangnya mibur. Kok mibur? Nganggo swiwi. Iki toh sayap ini toh. Iya. Harapannya engko setelah merasakan sambal tumpangnya Simbok iso melayang. Memang biasanya isine apa? Ya nek sing tempe jelas, tempe tahu, sering-seringnya tempe tahu, tapi bahan tambahannya iso ayam, iso endog sing wis digodhog, iso tetelan, iso daging, iso sakarepmu iso pokoke. Nah iki ala Simbok ya, isiane ana tempe karo swiwi atau sayap ayam. Bumbune ya Ndara ya, wis kaya bumbu-bumbu sambal tumpang pada umumnya. Brambang, bawang, lombok. Kemudian empon-empone nganggo salam, laos, serai, godhong jeruk. Di resep-resep lain ana sing nganggo kencur, tapi aku ora seneng kok ndak keseblak-seblaken. Nek nganggo kencur. Keseblak. Nganggo santen kental, bene luwekoh, bene gurih. Lah iki mengko bene saya mantep lemangan sambel tumpang nganggo lalapan ana timun, ana sayur mayur ijo sing digodhog. Iki ana pas buncis, sawi putih. Iki apa Pak nih? Sawi sendok. Sakarepmu lar ngarani karo ningkir. Iki engko digodhog kecuali timun, tapi dipotong-potong sik ya Pak nih ya. Apa nih? Sayurane iki. Iki. Iya. Iki dipotong-potong. Arep wutuan. Yo dadi loro paling. Iya. Iki ya di cuwil-cuwil ngono. Disempeli. Yo. Ki nang ndi aku? Bingung ta? Wes daripada bingung-bingung jolali tetep ya like, comment, share, subscribe. Sebelum kita masak iki wajib kuwi kok lakukan. Tak cemplongne dulu. Iki sehat Ndara. Kabeh masakan kali ini sehat serba rebusan lho.
brambang bawang lombok mlebu. Terus empon-empone ya mlebu, serene digeprek dulu. Cemplung, tempene bene cepet mateng, ojo gede-gede banget ngene, Ndara. Nah. Nih. Sisake dienggo gawe nyambel tempe mengko meneh apa sisuk meneh. Iki ayame, sayap ayame wis tak godhog ya Ndara ya, biar nanti airnya itu tak buang dulu terus orang ngemis-misi yang di sini. Wis. Sok. Wis tinggal menunggu apa to iki? Ya icik kok. Tinggal menunggu mateng tempe sama buncise sambil metik-metik sayurane. Aku kari nonton iki, pekerjaan mudah dan ada ulere makanya aku tidak sanggup. Udu uler. Uler wae. Udu iki. Uler wae. Udu. Kandhani kok. Uler. Sing iki berarti. Ono lho. Ono. Wis nah, saiki. Udu uler iki lho godhong. Tirono. Kok ngeyel. Nengane mai. Aja di kuwi. Tak kumbahe. Yo. Ohe, dikumbah. Sambil nunggu Pakne ngumbah. Sawine iki timune di onceki tapi ora usah resik-resik ngono kae lho, Ndra. Boncesku wis, Mbok. Bolah nganti ijone kuning. Deleng ndi kene. Ya, kene. Sisan. Sok. Lon panas. Kene pinggir iki kene. Wis. Cukup kapan iki? Sawine sik ya, nya. Sawi. Iki timune apa ya ora ngene, Lek, nganu to, Ndra. Diris-iris, mangang le arek mangan. Weh, mateng. Mateng iki. Mateng tak cukup coweke. Ya, aja diangkat kabeh. Apa nih ini? Tempene sik wae. Oh, tempe. Pengen diulek lembut apa runyah-runyah? Lembut. Engko njur lintrek-lintrek ngono kae. Ya ora nganti ngono kuwi. Lha piye ta? Jare lembut. Ora nganti lintrek-lintrek ngono. Kene to, mugi siji delekene kan aku yo wis iso ngulek lembut, engko tambah siji meneh lembut ngono lho. Nek bareng-bareng ini ki yo kakean lho. Cowek Terus gede. diangkat brambang bawang lomboke aja kabeh. Ben ke utuh tuh sing sebagian. Brambang bawang. Heeh. Brambang bawang lomboke aja kabeh. Iki enak meneh nek nganggo tempe semangit jane ya. Kena nggo sembriwing-sembriwing. Sembriwing ning gulu. Tempe semangit kuwi tempe sing wis OTW Bosok. busuk, tapi enak. Wis kene. Runyah-runyah ngene. Ya. Tetap ya, bene kono. Laos, salam, godhong jeruke, serene bene ning kono. Iki terus diulek. Iki nggonku ya wis mateng. Mateng ya diangkat langsung. Iki kabeh. Kabeh kuwi engko mimpes.
Wis lho. Nak wis halus ngene ndara, iki cegukke meneh neng banyune godhogan mau. Dadi banyune iki ora dibuang, bumbu empon-empone ya ora dibuang. Nek pengen pedes ya cabe yang disisakan karo Pak Nenek kene mau diangkat kabeh, diulek kabeh. Ngene lho. Untuk halusnya tempe iki sesuai selera ya ndara ya. Iki aku senengnya masih bertekstur ngene iki. Dadi masih krasa gronyal-gronyal tempe ini. Abot. Wah, lah wis asat. Wis. Kepala ngasat langsung cegukke wae santene. Santen kental ndara. Langsung cegukke pitike. Ngene. Ditunggu umep karo ditunggu rada sat ya ndara. Niki. Oh ya. Gula Jawa ku nanti. Ora wae nang isor. Iki gula Jawa niku watose. Sithik. Enak iki. Gula Jawa karo kaldu bubuk. Wis. Godhokane rampung kabeh, tinggal sambel tumpange iki bene asat ndara. Oh, panas. Asat-asat nemen ya. Iya. Ternyata tempene kelelep karo suwiwine. Abot. Iya. Pokoke karang gawean iki ala simbok pokoke wis apa Rupane nek kurang abang ngono dhewe. Biasane aja nyenggol mangkok. Mbak sithik. Sok. Iya. Wis, godhokane mateng, sambel tumpange mateng, ayo nggelar kloso. Terus apa Pak Ne? Madiang. Ya. Mesti suwe banget, suwe banget ora maem nganggo layah ngene iki. Cewek nggih. Cewek kena layah kena. Sambal tumpang karo sayuran godhog, kerupuk saanane ya Mas ya. Perkenalkan diri dulu. Ayo. Ayo nganggo tangan. Iya, heeh. Lo Isna. Isa. Iya, kan ado to, Ndra. Ado. Wes ayo Mas, yo. Ciduk segonya, ciduk. Ayo. Biasanya kan ming nonton. Lah saiki rasan tenan. Tak pareni nang omahe lho niki. Dalane piye dalane? Dalan opo ngono kuwi dalane. Tekan kene iki. Lho, dalan opo iki ngono. Tenan iki. Dalan uang ya kan kok. Sepuluk-puluk begini. Lalapane. Wah enak tenan iki. Iyalah. Sehat. Sehat to, Mas? Monggo lho. Godhog-godhogan. Monggo lho, Ndara. Iya, Ndara. Sambal tumpang ya? Sambal tumpang. Ojo takon napa kok dijenengi sambal tumpang lho. Asline masakan mana nih? Ya masakan
Endi yo aku nuruti komen e. Banyak dijual di Jawa Timur. Oh. Banyak ditemui di Jawa Timur. Oh iya. Aslinya masakan ngendi mbuh. Piye? Piye? Masakan sederhana di pawon sederhana. Enak, jos ini ki mah. Kok iso ya, Mbak, masakan ten iki, Mbak? Loh, iki mung cemplung-cemplung tok lho iki mau. Saking gampange iki. Kok yo pas lho aku jam makan siang di. Ono bahane ini ki nang nggonku ya. Ternyata iso dimasak. Masak ngene lho. Heeh. Keningkir, tempe. Iki buncis. Sing digocok. Sah ya Mbak Eka Nur. Waspada ningsih. Sambel tumpang wis sudah dimasakke Simbok. Wis komen apa meneh ya tetep tak masakke Mbak ya. Iki malah ana sing ngancani mangan kok to. Ngene. Enak iki enak. Enak. Tanpa briefing lho iki mau muni enak, ora tak ajani lho iki. Enak. Pawon Mbok Wiryo itu pasti ada kejutan-kejutan. Heeh. Kejutan-kejutan weh. Tunggu kejutan-kejutan berikutnya hanya di Pawon Mbok Wiryo di Mbok Wiryo channel. Ojo lali like, comment, subscribe, share ya ndara ya. Pawon Mbok Wiryo masak ndara. Rasane piye? Tonjon ndara.